untuk abang-abang, untuk macam-macam, untuk nikmat cilik liyane. Ya iki diangen-angen, ora kok ateges awak dhewe ku luwih gagah, luwih pinter ora. Iki mung adinu nasihat. Agama itu nasihat, maksudnya apa? Mengharapkan kebaikan untuk orang lain. Iki tak critakno supaya sampean kabeh iku ngibadah nang pangeran yo gampang, golek abang-abang yo gampang. Dadi aja ngeluh dhisik, aja nganggo pikirane dhewe. Gusti Allah wis kadung ngendika wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pangeran gawe menungsa iku kanggo ngibadah, digawe kanggo ngibadah, ora kanggo nuruti akale dhewe. Wong kok nuruti akale dhewe mesti nemoke susah payah, salah kaprah. Tapi nek nuruti perintahe pangeran Allah mesti yo mudah berkah, ora susah yo genah. Iki bab bahas dinul Islam. Ngendikane qala ba'duhum aksaru ma yaslubu an-ni'mah minal insan taksiruhu fi syukri ala ni'matil Islam. Maksudnya piye? Kebanyakan nikmat sing ilang konggone insan menungso iku sebab pepekone menungso ora gelem nyukuri ing atase iman lan Islam. Sebab opo abang-abange dhewe ilang, sebab opo jabatan dhewe ilang, sebab opo awak dhewe nglakoni urip kok rekasan kabeh. Iku sebab awak dhewe ora gelem luweh nyukuri nikmate Islam utawa iman. Dengan kata lain, wong kok gelem nyukuri iman Islam iku maknane gampangno abang-abang pekerjaan, jabatan, panganan teko nunggone awak dhewe kelawan rombongan. Lah semakin awak dhewe ora gelem nyukuri iman Islam, maknane berarti awak dhewe wis lilo nikmat kok awak dhewe iku ilang. Ya nek sithik-sithik lan nek mak bleng ngono terus piye? Sebab hukum dunia iku ujug-ujug. Ujug-ujug sugih, ujug-ujug ceblok, ujug-ujug ngono iku. Ya. Aku kondong iki ora kok krana luwih pinter, luwih suci, luwih ora, sebab ngene. Ngendikane Kanjeng Nabi iku ad-dinu nasihat. Agama iku nasihat. Apa maksude? Awak dhewe mengharapkan kebaikan nanggone wong liyan. Dadi supaya awake dhewe kabeh iku kepenak nglakoni perintah pangeran. Iya gampang golek abang-abang. Iki mung iku sing dadi ukuran. Ora kok krana ben ketok gagah, ora. Lah salah siji nyukuri iman iku yo ngaji, sowan nunggone kiai, sowan nunggone wali. Sowan nunggone wali, sowan nunggone kiai ngaji mau pirang menit dibanding awak dhewe mergawe sedina utuh golek abang-abang. Mau pirang menit jae. Lah senajan mung pirang menit ngene iki nyukuri Islam, nyukuri iman, iku iso gampangno penggaweane dhewe ing dalem urusan golek donya abang-abang dan lian-lian. Ya ngono. Dadi nikmat sing paling gedhe ku apa? Islam. Nomor 2 sehat, nomor 3 abang-abang, duwe anak, duwe jabatan, duwe macam-macam. Iku nikmat sing cilik-cilik saliyane iman. Lah supaya nikmat cilik-cilik iki teko rombongan, awak dhewe kudu pinter-pinter nyukuri, luwih syukur nyukuri nikmat Islam. Kaya sesuk iki ana salah siji golek nikmat iman kabeh. Nikmat apa salah siji nyukuri iman? Ziarah.
Sesuk ziarah nunggone kene. Ziarah. Sowan nunggone wali-wali. Bar Jumatan. Lah sowan nunggone wali-wali, sowan nunggone wong tuwa. Iku minangka nyukuri iman. Lah nek awak dhewe wis iso nyukuri iman, maka abang-abang bakal gampang, jabatan yo gampang. Iki kok ora kok undang-undang, ora. Mung kandha ngandakno mung kepengin sampean kabeh iku uripe kepenak. Kok ngendikane Allah, yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Gusti Allah iku ngarepno awakmu kabeh iku gampang. Ora kangelan. Salah sijine apa? Sowan. Lah sowan iku iso gampangno nglakoni perintah pangeran ya golek abang-abang. Ya iki mung ora ana maneh kejaba adinu nasihat. Ngarepno sampean kabeh iku kepenak. Ora ana liyane. Dadi carane supaya urip iku kepenak iku piye? Golek dhuwit kepenak iku piye? Ora rekoso iku piye? Salah sijine apa? Nyukuri nikmate Allah sing luwih gedhe, yaiku iman Islam. Lah carane nyukuri nikmat sing gedhe ku piye? Yo ngaji, yo sowan. Aja nganggo pikirane dhewe. Nek nganggo pikirane dhewe biasane kleru. Contone sampean duwe montor rusak, biasane panas. Umume menungso nek panas iku dimplungno banyu, iku pikirane menungso. Jajal sampean di motor panas emplungno banyu tambah rusak. Bener banyu ku ngademno umume, tapi ana panggonane dhewe. Ya. Di motor rusak panas emplungno nunggone kedung ya malah ajur mumur. Gawa nunggone bengkel. Ya padha. Sampeyan ngadepi urip angel kabeh, ngadepi urip iku rekoso kabeh. Aja nggo pikirane dhewe, carane piye nganggo pikiran agama. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqullah min haitsu la yahtasib. Kok ngadepi golek donya kok angel kabeh, ya semakin takwa nang Allah. Engko lak gampang. Lah semakin takwa iku apa? Ya kayak sowan, kayak ziarah, kayak ngaji macam-macam. Jadi sampan saya ngaji, saya sowan wali, saya sowan kiai, iku saya gampang untuk jabatan.